Desa Kewagean. Lurahe jenenge Bulusi. Iki sinden cerdas tanpa membaca kudu iso. Oke. Niki kedah disebut Bulusi? Iya no harus disebut no. Lurah Putri ya Sri Kandine Kewagean ki ya Bulusi ya. Heeh. Oke. Ya, nyasa. Tan ki nek pamane bener ya alhamdulillah mulai dikeki gizi baik mau ning ruangan kono. Heeh, ya. Nek ra ya kon isah-isah sakmono kae piring wis. Oh ya ya. Nano ya. Pramiya rasa Terus? Sagung pramiya rasa. Promiyarsa sagung promiyasi tegese para pamirsa, para penonton ya lanang ya wedok ngono to? Ngaten. Jas, lanjut. Heman iya nama asli dari Eka adalah Eka Prihatiningsih, bener? Nggih, biyut. Kondange Mbak Eka uget-uget alias Walang Sangit, bener? Matur nuwun leres. Berasal dari Kabupaten Sragen, biyut. Kecamatan Sukodono. Desanya Desanipun Balearjo. Dusun Dusun nggih menika desanipun Balearjo nggih. nggih Kecamatanipun Sukodono, kabupatenipun Sragen. dusune Nggih. Anu jumbleng nggih. apa? Jumbleng. Jumbleng. Lah pada malam hari ini wayangan yang sangat meriah di rumah Ibu Lusi Kepala Desa Kewagean mendatangkan bintang tamu dari Jumbleng Pak Depah jan. Ya to kok matur jumbleng ngaten kok piyai kathah sami gemujeng terus do hafal nek jumbleng niku werdine napa to biyung nek teng mriki. Jumbleng ki sapi teng nduk, nggon telek iki. Mosok awakmu dipadakne telek. Dadi nek ngono sik Eka uget-uget ki saka telek. Tapi malahan telek kuwi ora enek sing arep wani. Kok iso? Lah sapa arep wani mbok pejabat pangkate dhuwur kaya apa ora arep wani karo telek. Sebabe? Sengorong idak telek terus pincang sikile lho. Iya. Iki kena telek langsung cacing-cacing ngono kok. Ning walaupun kamu berasal dari desa, dari dusun Jumbleng, ning nama kamu sudah mencuat utawa wis kondang, ngono lho, Nduk. Pangestunipun panjenengan. Mula bengi iki penjane Bulusi pasrah kawan Bulusi ngerti ra? Bulusi menika Bu Kepala Desa. Ngaten to? Betul. Yaine sing pundi? Yaine ya sing ayu dhewe pokoke. Ingkang lenggahe wonten pundi? Endi tak golekane mau ndi Bulusi? Saiki biasane iki arep anu lek ngene iki ning limbukan ngene biasane panjenengan iki tindak panggung terus nembang. Lah gandeng wingi wis sumpah karo aku Pak Kangko niku gandeng kula pun mantu pun ajeng duwe putu kula mboten sah nembang ngene kuwi. Oh ngaten. Kok menawi mengke ngersake tetembangan kemawon. Nggih. Bulusi ngaten. Bulusi kuwi kepala desa kene masrahne karo aku. Mang golekne bintang tamu Pak Kangko. Lho ngono kuwi. Mang goleke bintang tamu. Heeh. Lan jenengan apa kok terus ndhawuhi kula? Lho, mergo aku kangen karo awakmu suwe ora ketemu karo awakmu. Ngaten dadi pilihan aku ki pilihane Pak Kangko. Iya. Sing terakhir. Kok iso? Kok iso terakhir? Aja kok terus suwe gak kethuk ayo to kabur mergo kangen. Tak kira ki apa ya awakmu iki kok bakale piye ana piye ngono kok. Mergo kangen, mergo lek wis rawuh karo kowe lak wis suwe. Oh ngaten. Heeh, suwe ra ketemu mergo dengan kesibukanmu kowe dadi bintang tamu mrono-mrono angger tak bel ra iso, angger tak bel ra iso. Lah alhamdulillah jodone Bulusi, jodone warga masyarakat wonten Kewagean dalu menika sampean iso tindak rene. Pangestunipun ngaten. Iya. Nggih, alhamdulillah piyai Kewagean mriki saestu Apa? kuwatah terus bakul-bakul ugi kathah dugi parkiran mriku kula dadak mubeng lho. Oh iya. Parkirane akeh banget sepeda motore dadi mlaku ya rada
sawetara suwi. Heeh, iya. Iki ngerti sing tukang parkir Pak Satpame barang ki. Sapa? Iki sindene kauget-uget ki sakmene ae kae biyen teko saiki kok sakmene wae. Aku teko transit langsung duk diduduhke ning nggon ruang makanan gizi gratis ki mau. Oh ning nggon kantor desa kono to. Nah niki wau makanan gizi do jejer-jejer kuwi. Iki sinden sakmene ae iki langsung tak dijoke kene wae. Mbok menawa kok ndang iso tambah gizi. Heeh. Gen tambah dhuwur ngono ya. Mbok menawa. Kita lek dhuwur ora iso tambah. Blak pripun? Isone ombo. Tambah ombo. Ombo dalan rezekine. Ombo dalan rezekine, heeh. Rezekine yo tambah ngono. Tambah nuwun aku njaluk rekomendasi karo Bu Lurah mbok menawa iso tambah dhuwur. Ya piye? Aku ndingi ning apotek malah dikei rekomendasi kok. Apa? Dikei obat tinggi malah mereke Rondap iki. Lah ya bener tinggi kuwi ketemu Tuhan. Langsung ketemu. Masa sih ayu-ayu kok mangan Rondap. Mboten obat tinggi teng kasur, obat tinggi iki kalsium aku. Oh iya, Malah obat tinggi Rondap. Aku ya mau diarek. Matur nuwun lho Pak Kangkong. Ngopo? Sampun kersa ndhawuhi kula sapule saged derek sowan wonten ing kewagian mriki. Wonten sowan kalih Ibu Lurah, kalih keluarga ageng kewagian mriki. Iya, heeh. Wong kula lak sowan mriki nderekke panjenengan pun anu to? Nggih. Pun pisan niki ta nggih. Nang kene to? Nggih. Awakmu lagi pisan. Lah nggih. Nek aku ben taun, Kak. Setiap tahun. Setiap tahun. Sebab wis jadi dalang idola, wis jadi kelangenane katresnane keluarga ageng kewagian mriki ta. Omonganmu bener. Dadi dalang idola. Idola lho, maksudnya idola ada artinya. Ada artinya. Selain primadona. Ada artinya idola. Tegese iki dalang ora larang. Wi idola. Khusus untuk warga kewagian. Nek aku ora tresno karo kewagian, ora tresno karo kowe. Aku moh nomboki mbayar kowe. Mergo panitia iki lek ngekeki mung 3 juta tok. Ngaten. Mongko kowe tak 3 juta ya ora gelem. Yo, sing nambahi iki lho, Sing Bapak. ngomong sapa aku ora gelem. Heh? Sapa sing ngomong aku ora gelem? Cacah iki sing ngomong, "Keka saiki 3 juta ora gelem ngono iki." Lho aku anu ya gelem ya. Gelem sapa sing ngomong ora gelem? Tapi kan awakmu wis arek nambahi. Heeh, tak tambahi. Janji aja lah hutang. Iya. So nek ra mbok tepati ning kono ditagih, dosa mosok dalang kako ning kono arep mlebu neraka. Ora iman-iman to. Lah ruang ditepati ae janjine. Iya nyuk, tak tepati. Nambahi kok. Aku lek ora tresno karo wagian, ora tresno karo kowe, aku mau tak kelangan duit nggo kowe ya ta. Kuwi ditambahi ben tuku gizi ben tambah tinggi. Hah, nggih tuku rondap kuwi mau ya. Aja rondap to. Iki ora mung warga sekewagian juga dari luar-luar. Nek ora keliru Pak Lurah Kenep nggih nika nggih. Pak Nggih. Lurah Kenep. Pak keuangan mau tanggap lho Pak aku weh jan. Panggah nanggap abar ae nyapa to jan iki. Oh ngono. Golek sing murah kok piye? Lah ya. Biayane lenggah. Kuwi mbiyen ndak tau nanggap aku saiki. Oh nggih Pak Kenep sugeng lenggah sugeng midang katakan disugoto tetembangan Kak. Kabeh warga. Wonten pamundutan apa mboten? Nembang sik no. Oke. Apa? Wek slendro. Kula wonten dandang gula Dandang gula apa? khusus kahanan bengi iki. Kahanan bengi iki secara spontanitas Boleh? tanpa membaca Iya. sesuai dengan acara pada malam hari ini. Nah, jajal, nembang desa kewagian. Lurahe jenenge Bulusi. Iki sinden cerdas tanpa membaca kudu iso. Oke. Niki kedah disebut bulisi. Iya no harus disebut no. Lurah Putri ya, Sri Kandine kewagian ki ya Bulusi ya. Nah. Oke. Ya, jajal. Tan ki nek pamane bener ya alhamdulillah mulai dikeki gizi baik mau ning ruangan kono. Heeh, ya. Nek ra ya kon isah-isah sakmono kae piring wis. Oh ya ya. Nano nano ya. Pramia rasa Terus? Sagung pramia rasa. Promiarsa sagung promiasi tegese para pamirsa, para penonton ya lanang ya wedok ngono ta? Ngaten. Jas. Lanjut. Amriksani gelar ringgit para Bener, ningali ringgit polo tegese nonton wayang. Terus? kidalang kangko asmane
Bener, Ki Dalang Kangko, aja nganti kleru Ki Dalang Kingkong. Sakmono kingkong paling ora ya beruke. Beruke wedok ya. Munyuke kowe ya. Ora, mesti aku munyuk. Ledek lah. Ledek ketek. Iya. Keteke sapa? Keteke kowe. Kowe? Kowe. Kowe anak ketek. Lah iya kowe anak ketek. Aku sakmene wis ora anak. Lah terus? Bro, wis balik rono neh. Bro. Balik bro. Asline awake dhewe ketek-ketekan. Iya. Iya. Heeh, gitu. Enak kirek Kak. Kirek nyapa neh? Enak kirek anake karo mboke. Ndek iki rong suwi. Nggih. Ning daerah Karanganyar. Ning nyabrang dalan. Mboke iki Niku anu mboke sik pernah dulur apa karo? ya ora, ya mboke karo anake kuwi nyabrang dalan ngono. Mboke iki saking playune banter lah. Kirike anakan kuwi dik-dik tabrak motor dies. Kirike anak kuwi mau mati, mboke nesu ora Kak. Lho. Niku wis otomatis pamane anak kirek kok sampai ketabrak dis. Heeh, mboke nesu ora? Kuwi pamane menungso. Heeh. Pamane duwe anak. Heeh. Ketabrak kuwi. Iya. Jenengan lak kono bapak Heeh. wis duwe anak. Iya. Kula tak takon. Takon apa? Sing wis pengalaman duwe anak tur ya dadi bapak. Kira-kira nesu apa ora? Ya bapak yo nesu. Sabar. Kok sing kena malah aku to ki? Jangkrik. Aku mau ditekoki aku iki urung pengalaman. Aku rabi ya urung. Aku bapak kirek ya wis. Bapak kirek aku. Makasih lho Kak. Makasih ya. Oh alah kono kethek kene kirek wis padha kewane. Aku urung pengalaman. Iya. Iya. Asem iki. Ya. Kang tansah medhar Kawruh kehidupan. Terus? Ugi tansah amedhar ngelemi. Kawruh lan ngelmu kehidupan. Ayo. Tanpa membaca loh, ayo. Iya. Terus? Uga sarta bagus. Nah, lanang kok, Nduk. Ya. Mula ditanggap buluran. Ya. Terus? Tujo laras lan sindenya. Uget ayune kaya Sri Kandi. Dapure dangkel jati kok Sri Kandi. Aku sih lek ora sing ngelem aku dhewe ge enek. Yo. Masa lho. Dadi duwe idola mbok menawa ya ayune kaya ngono tak mbak-mbakne ngono. Amin. Jenengan ki mbok ya wis trimo ngono. Iya. Dadi sing ngrungokne ning radio ning streaming iki lho tenan ora. Heeh. Kudu sansaya budal teko ya. lokasi. Roh kenyataane kaya sound control ya mengko terserah ngono. Sound control ya. Sound control. Lambemu lek omong dipaske. Aku nek muni kontrol gak ada. Jadi cepet ilangku. Era ilang. Nggih. Lestari salah minyo. Ya, pas. Ki mau bulusi rumah sebut. Saiki kudu mok kowe gawe nyebut jeneng bulusi. Piyaine ingkang pundi to mbok menawi kula engke saged sowan panjenenganipun. Lah kowe ora metu karo bulusi to? Dereng. Weh lah. Nggih. Heeh. Nenu. Sinten niku? Ya, sinten niku ya. Piyayi ayu katon lugu. Ya, pas. Bulusi asmanyo. Heeh. Engkang mimpin wonten mriki. Dasarayu turya tansah iya lomo. Pas ki an. Lomo ki apa? Lomo niku nggih nyah-nyoh wah-weh saksok ora nggo heman. Oh. Lah wis dikai porong. Dereng. Iya, Lucy Wahyu, ngata.
lurah kewagean satuhu. Aku iso. Jujur lan amanah ya. Nanggap wayang saben warsi. Memuji sedaya manggih raharjo. Amin. Ora dalang cerdas ora iso lho iki langsung tes. Dalang cerdas kok. Sinten iku? Sopo? Dalang kangko katon bagus. Domonge ya. Ya terus Saking Karanganyar. betul. Coba mesem sithik. Esemetan juare. Dalang ganteng tansah seneng mring wedokan. Matamu. Nggih. Iso seneng ning. Oh, ning yo ora apa-apa kah? Ora apa-apa mok lokne seneng ning wedokan iki lumrah. Hal yang sah dan lek wong lanang kuwi kok ora seneng karo wong wedok ayu. Kuwi perlu diperiksakne, ya ta? Nah, kedah ngaten niku. Lor kidul etan kulon, mbok tuwa mbok enom. Kok nyawang wong wedok ayu, kok ora seneng. Kuwi berarti njaluk diperiksakne. Nah, ya ta? ngono, ora gur kene kanca lanang tok, kanca wedok dadi kados pesinden. Iki wis dadi kaya Dek Prima iki generasi baru. Iki arep dijodohke karo Dek Jendra to. Kok paling arep dipekke anake to, paling arep dipek dhewe. Dipek aku to. Dipek dadi sindene. Oh iya, Di LI to. Oh alah. Delok raine Prima bunder kaya ndok. Kaya ndok. Iya. Iya. Ya ditembangi ka. Napa tembange? Sembarang iki ana pamundhut ya tak wacane sithik ya. Nggih. Dari perwakilan pemuda Desa Kewagian mengucapkan terima kasih kepada pemerintah desa khususnya kepada Bu Lurah beserta perangkatnya. Tahun depan nanggap Pak Kangko. Malih nggih. Nggih. Weh, tahun ngarep kamu wis di DP, wis dipanjeri Kak. Sudah di DP untuk tahun depan. Tur 2 tempat di sini Kak. Nah, Satu tempat di desa di dusun Sambi Jajar, yang satu tempat di sini itu pasti. Jadi satu kecamatan Loceret. Satu desa. Satu desa. Satu desa. Beda dusun. Beda dusun. Oh ngaten. Nek kene iki apa jenenge kerajane ngono lho. Kene desane lek kono dusune. Oh ngaten. Sambi Jajar. 2 tempat. 2 tempat. Kewagean. Kewagean ya, Pak? Kewarasan. Kasalametan. Ugi kawilujengan tansah cumondhok ana ing keluarga ageng Kewagean. Gelem suka-syukur. Contone dalu menika ngonokake dana rasa minangka wujuding rasa syukur rejeki ingkang dipun paringi dening Gusti ingkang akarya jagat. Antuk nugraha saking Gusti ingkang akarya jagat, pinaringan rejeki ingkang malimpah barokah. Amin. Allahumma amin. Pinter. Lucy, Lurai. Lucy. Lu piyayine lugu prasaja ora neka-neka apa anane nek ngomong ayo abe yo be ora seneng goroh. Sinau mring kahanan ora kok marang benere dhewe nanging benere wong akeh lan benering sejati. Mula Bulusi dadi pemimpining desa Kewagean ora milih siji lan sijine dadi kemakmurane desa Kewagean kabeh. Pinter tenan. Modelmu sinden kon jumbleng kok pintere ram. Ngomong telek nah ya. Telek lak yo umume mambu to. Telek nggonku ora mambu. Telek kabeh mambu. Ora iso, telek nggonku gak mambu. Kok iso ora mambu? Lah kan telek difoto. Wah iya, difoto tak ora mambu, fotone tak. Lagune menapa? Iki isih ana sih tok iki. Ya. Tak wacane sike pepiling podang kuning request dari Mbah Jenggot RW 5. Lah podang kuninge mau pepilinge lak sampun. Saking Mbah Jenggot. Mbah Jenggot. Nggih, Mbah Jenggot. Iya menehi 100.000, terima kasih. Mau saka warga uga 100.000 juga dari Karang Taruna lho. Karang Taruna yo menehi 100.000 lho, Kak. Luar biasa. Turki parkirane mending menghasilkan banyak gitu. Income. Iki dipun sami diolah kalih Karang Taruna. Iya, Karang Taruna juga. Ora kula panjenengan tok bakul parkir ya dadi
income berkembang. Wingi neng kon Pace Wetan kuwi aku dilapori karo panitiane iso menghasilkan titipan sepeda motor kuwi menghasilkan kurang dari 10 juta sekitar 8,5 juta kuwi penonton nggon manut tok lah nggih nek dalu meniki bagian parkirane tok iso ngasih 20 jutaan kok akeh men lah iya ta iya oke ngasih 20 juta ngono bayar 3.000 sik dinyang ae to jare tolong tenang sing nombok ya aku yo digarap kecul sik ya podang kuninge ya diaturke uga para rawuh para pandemen budaya saenging wonten ing desa kewagian ugi saking Jaban Rangkah ugi Pak Lurah Kenep aku kangen tenan karo Pak Lurah Kenep Mbak Eka nggih Pak Lurah Kenep nganti aku apal kok biayine iki sing dina aku nganti apal iya ya coba kaya ngapa diaturke esuk yuk esuk awan ning wis ora ya Kak keluyuran golek sing tak sayang ngobrang midaranku ora krasa esuk awak nganti bengi Samboyomu siap nago
Undang kuning agawe pikirku komeng sewang tambah manise ibu bunga yen kakon nyanding sirane ora bakal si podang antuna Lah kok ora mau jogeti? Temane. Iki mau. Lho kula kita anu limbuke sing joget. Kudune mau jogeti piye ngono kok. Iya, sesuk tak rekam sik mau terus apalke sesuk tak jogeti. Lah sesuk prai iki? Wis sesuk prai? Heeh. Oh iya ra sida berarti. Ya sesuk prai iso wengi. Nggih. Engko tanggal 14 ana ing Madiun, engko terus 12 15 Jogoliwon. Nganjuk meneh Kak, alhamdulillah ya Kak. Kanca-kanca Wijo Laras ditresnani karo Kyai Nganjuk. Keluarga ageng Nganjuk meniku menawi nonton wayang ngantek melimpah ruah ki wis ora babagan sing aneh lho. Heeh ya. Nek wis ning Nganjuk kuwi sing angger pertunjukan wayang mesti sing nonton akeh, sing bakul akeh, parkirane ngasih ora amot. Kuwi dadi contoh tolok ukur bahwa Nganjuk Jawa Timur kewageyan utamane kuwi dadi desa sing ngunggulke marang budayane, marang seni tradisine ora bakal ilang ana ing kewagehan kene. Bener. Mungkin setiap tahun mesti wayangan ning kene Kak. Mesti wayangan terus. Iya. Dungane pokoknya sugih kabeh, sehat kabeh. Amin. Tansah pinaringan rezeki sing lancar, rezeki barokah, tansah pinaringan kesehatan. Sing nandur sawah ya kuwi sing nandur pari kok nandur sawah. Tak jarne mosok nandur kok sawah. Sing nanduri sawah. Sing nanduri sawah ya. Muga-muga adone saka ngomong asile saya melimpah. Sing dadi pegawe karire saya hebat. Terus sing urung duwe bojo. Heeh. Muga-muga ndang duwe bojo. Ndang entuk bojo. Sing rung duwe pegawean utawa sing nganggur muga-muga ndang diparingi gawean. Untuk gawean. Ya. Amin. Sing wis duwe bojo ndang tambah. Lho, tambah apa nih? Anake. Tambah anake. Mau pengen tambah anak. Ya. Ya, iki saka Karang Taruna nyuwun lagu sing model saiki Kak. Pujaning sih. Nah. Pujaning. Ame dikancani karo anu ya, sapa jenenge kuwi Prima karo Mbak Murni. Nah, coba diaturi jumeneng. Nah, ya. Support musik ta? Ya, support cara Bali. Yuk, mari berdiri yuk. Lho. Hey hoy. Semari
rasa medun. Apa? Ketoke ayun tapi rada iki nih lho kupenge. Kowe ning dhuwur ae. Heeh ning kene ae. Iku kadune menghina karo aku. Mas yo kowe ning ngisor padha karo aku sing ning dhuwur ngono ya. Ayo maksudku kan ngono to. Kok nek jenengan ten padha ning ngisor ya engko piye nyoba wis. Ora ketok aku. Lah iya. Wong aku ning dhuwur ora ketok kok kene lho ning dhuwur ae. Lah ning dhuwur kan ayo ning dhuwur. Nah ning dhuwur ae. Ning dhuwur gen ketok endi sing dhuwur, endi sing mung sekilan. Aku ngerti kowe kulinane ning ngisor, tapi yo bengi iki ning dhuwur ae. Iya. Ada biasanya nyanyi nek kelenengan campur sari kan ning Oh ngisor. iya, iya. Oh Mbak Eka tengah. Megah engko anu arek pos. Anyangking tremos. Lah iya wis tak cangkeh. Ngene Ya, ketok to. Anu sapa jenenge kuwi? Prima. Dalem, Mbak. Ah, doang ketok ndeke to, Mbak Yumeka. Nggih. Oh kok yo muni nggih ngono. Enggak anu. Nek kula ora cendek. Nek kula kan ndok ayam. Hah? Nggih to, nek jenengan Ndok anyang-anyangan. puyuh. Anyang-anyangan. Kok ayang-ayangan. Lah puyuh mau. Puyuh-puyuh. Niku uyuh. Puyuh kok uyuh. Oh, puyuh. Iya iya puyuh-puyuh yo uyuh terus ngono. Ah, ya. Aku yo ora cendek yo gur gak tinggi ngono lho. Setugel. Setugel yo ki komplit enek ndase enek awake kok setugel iki. Maksudnya ki sakmene. Ah kecil mini, Nah. little body. Apa kuwi? Little body. Ya, silite gatel kebon wedi. Labe. Elek. Batan. Maksudnya kan mini gitu loh. Mini, heeh. Mini. Nek sepenting sehat to, Kak. Ya, tadi juga ada permintaan lagu. Dari siapa? Dari WhatsApp dulur-dulur SBA, KSFC, terus UFC minta lagu itu. Apa? Lagunya yang bangsa alit Mas, namine Kimpul. Ngalor ngidul sampeyan gawani dengkul niku mengke enten. Apa kuwi lagu apa kuwi? Niku mengke. Manis. Oh, manis ya. Ya. Ya oke. Ah. Iki saka Karang Taruna, iki mulo tak pilihke sinden sing jek nom-nom. Nggih. Nah, murni ki lak hitungane jek nom, terus iki genah. Iya, rung duwe pacar ta kowe, Prim? Rung duwe pacar ta? Dereng, Pak. Nah, iya, rasa pacaran sik sekolah sik. Nggih. Ah, ya lek pengen duwe pacar no, duwe pacar apa awakmu? Sembarang, Mbak. Sembarang pokoknya lanang ya. Nggih. Sapi gelem. Enggak sapi apa to? Lah jare pokoknya lanang. Nggih profesine. Profesine, Nggih. profesine gelem pokoknya kabeh, sing penting apik ya Nggih, profesi. sing penting tanggung jawab. Heeh, tanggung jawab melindungi ya. Nggih, melindungi. Heeh, ya. Kowe urip lanang. Nggih, urip lanang. Tak anu comblangke karo tanggoku gelem. Sinten? Enek dek wingi wonge wis sugih banget. Sugih, Mbak. Putih. Putih. Dhuwur. Nggih. Umure 87. Kok sama 87? Nek ono diluk ngono kok ya Blis modern, Mbak. ngono. tak wae mau rekomendasi obat nggonku ngono. Ngawur ae. Ya ora apa-apa lek anu prima gelem ya ora apa-apa. Mboten, Pak, Mboten, mboten nggih. purun. Mboten. Lah apa sing sijine? Kenapa? Putih wonge lemu. Putih lemu. Nggih, terus? Dhuwur. Nggih. Sikile papat. Wis sapi. Kok iso sapi iki lho, Mbak? Nawak-nawak. Kene dhewe urung duwe kok. Ah, iya. Oh iya ya. Jare sugih. Iya. Sugih putih apa nek mau? Sugih putih. Sapi. Oh iya. Aku mau kon karo sapi. Lah mau kan mbok tawake Prisma. Lah posinan pek dhewe wong. Prisma iki Kak Prisma iki jajar genjang. Prima, ya ampun. Prima. Yo, Lagune napa? pujaning sih. Ya, garap gamelan desa. Aku duduk dulu. Oh iya, kok bar iki kayak duet. Nah, ya. Coba kaya omah. Monggo sa, pun antaraken Mbak Prima dan Mbak Murni. Yuk. Pancen iki asline tembange nganggo musik no. Ya. Ning digarap gamelan ya ngono kuwi. Dadi larase dari saya dhuwur, heeh.
Tujune iki mau ora pedhot gulune sindene. Lah iya. Heeh, ya. Sakala mangsa ning musik iki diparakne ning gamelan iki dadi larase keduren. Oh, ngono ah. Yo, adike wis tampil ganti Masne. Oh, ngono sapa? Mas Jendra. Ah, duetke karo Mbak Eka uget-uget. Ayo, Mas. Iya anak lanang nomor loro. Ya, Nggih, Pak Yanto Cemet. Request lagu Ado Bojo. Nggih, sing ndi lagune iki? Ya Mas Jendra sik karo Mbak Eka. Ya, Ya kok sing dhuwur keduren, sing cendhek kecendheken. Ngono ya. Ayo Mbak Eka, Mas Jendra, ayo. Ayo. Ngasih rene, Cap Bagus. Wak pang Pak, yuk. Ayo Adik, Kakak. Monggo Eka uget-uget. Iya. Mesti ya dedeke paling ora ya misarku sithik Iya. lah. Adik kok. Karo adik karo kakak iki mesti ya sik gedhe kakake. Dia kudu gedhe kakake. Mas Jendra ngono. Jendra iki anak nomor loro. Mase sing barep ning nggon syuting kuwi mau Mas Pandu Tanoyo. Mas Pandu. Ayo ning dhuwur le, Ca Bagus. Mas Jendra nggih. Iya. Sing cendek-cendekan sing dhuwur-keduren. Mang gak sakmene. Caine kok wis gedhi men. Lemu gedhi ya apa? Duka. Apa aku rene saya mengkeret ya? Iya ya. Iya ya. Yo alah ngene iki umpamane aku karo awakmu ya iki guru upama kok ya. Ya nggih. Pasangan terus sesandingan ngono lho upama. Bayo. Nek arep nyium piye? Arep ngambung bingung. Aku lagi bingung ta Pak Lurah. Iya carane. Ya coba ra direne. Sok dadak menek ngene to. Biasa jejer Kak. Nah, lek ngono disawang kok kadoan kok Jendra nyangking Tremos. Yo aja Tremos. Cepuk blewah. Mau wadik mau. Kaya cilik meneh. Ya. Ya wis ora apa-apa. Duet ya, sing apal apa lagune? Ngene iki nek wis slot bareng sok ya pas. Nek wis slot bareng ya pas. Slot bareng nyanyi. Slot bareng nyanyi. Apa lagune? Derek pun manut. Oh, apa-apa lho kowe? Manis apa apal manis? Mboten apa. Sing apal wae awakmu apa? Ketresnan sejati. Mboten apa. Yo, cari derek. Lintang Asmara. Lintang Asmara apa ya? Nggih. Apal. Niku. Lho, liyane apa kowe sing apal? Iki sing lagi anyar suku-suku bathok. Lawas niku. Anu Katresnan sejati sudah hafal? Mboten apa. Mboten apa? Pun niku Ayang-ayang. tangga swara. Lintang Asmara ya? Iya, pun. Ayang-ayang. Mboten apa. Mboten hafal? Mboten apa. Ya wis. Sing Ajar kendel. Ajar kendel, Mas. Pun niku mau. Lintang Asmara ya? Kowe tak ajari mental. Lek ngadepi penonton semene kae gen ora guguk, ora wedi. Wis oleh ndalang ya kudu luwih saka bapakmu iki. Insyaallah. Sak regane barang ya kudu luwih larang, ya ta. Kaya Mbah Sukron didik karo pakmu iki, besok kudu luwih larang karo bapakmu utawa Mbah Sukron. Nyatane saiki luwih larang aku timbang Mbah Sukron. Besok ya ngono. Ngono. Saurane pomo aku 50 kowe ya selawe lah dadi. Lah kon luwih larang. Selawe iki DP-ne. DP-ne sih. Ya. Kuwi sabetane ya wis aku wis kalah ngakoni kalah. Salah wong ya bagus anake karo. Iya. Mas Indra. 08 berapa? 0812. Apa lagune? Aku njaluk ngapura kowe tak peksa melu bapak ya. Nggih, nggih. Jane wektemu malam iku lak iki mau kencan karo yangmu. Boten, Pak. Boten. Ya, paksa ayo melu pae. Ya. Yo, Lintang Asmara coba kaya apa? Diaturke yuk. Thank you.
Apa niki? Mumpung aku gitu. Lewat sing sore gitu. Makasih ya. Kasih. Iki lagi kelas 3 munggah iki kelas 3 SMA. Kelas 3 Dadi umure lagi 17 tahun. SMKI. Ah ya, semono gedene iki sik tambah dawa lho aku. Iya, karo kakak enggak apa-apa, Dik. Masih kakak cilik ini kok nek sawetara sing gede kok. Gede angen-angene lan cita-citane. Heeh. Iya. Iki lagu Adoh Bojo wis do ngerti urung? Toh? Ah, urung ngerti. Ya dijoli wae engko. Ah, diganti liyane. Nah, Adoh Bojo ki LDR. Ya, yo, iki ganti aliran tua anu kae. Monggo, sinten? Ning ngisor-ngisor telu diedekne bareng. Wonten Mbak Cungpe. Ora tetuanggane iki lek cara wedhus cek cempe kae spoil kabeh. Ya, ning kamu tetap di hatiku semua. Nah, kisindene setia dengan Dwi Jolaras Indonesia. Percaya Pak Kangko iso apa ae mesti di hati kabeh. Iya. Disayangi kabeh. Ayo, cah telu ngadeg, ayo Cahayu. Nah. Cah telu ya cek bocah-bocah lek kanggoku. Ya. Dijoli lagu cara Banyuwangenan kae ka. Monggo. Nah, lagune Loro Sigar garap gamelan Bali ya. Nah, sing gumyak sing gayeng. Diaturke uga ingkang wonten live streaming YouTube lan ana ing TikTok iki kuwi banget sing padha mirsani uga dipantau saking Amerika Mas Sutowo. Nah, saking Amerika Serikat Los Angeles. Ugi Pak Bambang Malangsari uga monitor datan kantun bapak kula ingkang wonten ing Kepuh Kertosono. Panjenengane Rama Widodo saha Bunda Yayu ingkang mapan ing Kepuh Kertosono ingkang kala wingi ugi ringgitan. Oh, ngono ah. Muga-muga Agustus wayangan ing kecamatan ngono kaya gemben kae ya. Ya, ngono urung kebak to Agustus. Urung kebak. Oh, ngono ah. Ya, ya. Ning alhamdulillah pirang-pirang utamane ana Nganjuk nek ora kleru ning Nganjuk ki Agustus tok kuwi 5 tempat no. Oh, ngono. Ya, luar biasa ya. Luar biasa engko September ya wis enek 5 tempat ana ing Nganjuk. Agustus nggih, Pak. Agustus dereng enten anu. Apa? Pun full sedaya. Durung full. Tesih enten sing kosong? Tasih enek sing kosong. Tanggal berapa tadi? Ya ada akhir-akhir setelah tanggal 17 Agustus masih ada yang kosong. Setelah tanggal 17, tanggal 19 sudah. 19 masih kosong. Masih kosong. Kenapa? Ya podo. Oh. Aku yang ngomong podo. Iya. Jadi kan tak 17 mengisor, kalau nggih 19 munggah nggih podo kosong. Oh iya. Ya kebak karepe dhewe ya. Nggih. Nggih, karepe Gusti Allah. Yo, diaturke ya Kak, simaan ya Kak. Nggih. Loro Sesigar. Yo, Bu Dwi, Bu Wiwi Irnawati juga Bu Retno. Ya, dados. Slendro no. Ya.